Ora sih aja sik, ora kesusu. Penak to? Apa sing penak? Apa sing penak? Nanti anyar lho penak. Oh alah. Penak Mas? Oh penak, ya Allah penak onde. Pengen ya? Ora ya? Ora, ya. Ora aku ora pengen loh. Dek penak disyukurno Nduk. Ya, monggo. Sekar bisa.
Kang. Oke, gubuk asmara. Lemon iki kaya ora ngono ya, Mas. Apa? Gubuk samara. Apa sampe apa kupingku sing rada-rada ya iki. Inggih, matur suwun. Ya nek kono aku tak meneng ae, Mbah, saweren ae. Iya, aku meneng ya disawer kok. Los lho. Inggih, matur suwun. Syukur, Nduk. Mangga. Sekar bisa. Lanjut gubuk asmara. Ayo, Sekar Gumelar. Bayadi. Matur thank you. Sor kopi. Sumber. Yang lewat aku kelingan. Aku bukae ambiyan dolaran. Neng jaga batu ya pei. Roh iki lho gara-gara ini. Ya, roh iki ya. Mas kafe. Ya. Bro, bro. Sebagai se Ngapa kok diadangi to? Oh iya. Sampun wong ayu. Kok ora dijawab to aku tekone piye to? Aduh, aku dipisahi kae ya. Apa? Aja dipisahi, Mas. Catetan sajroning ati. Asal Catatan umur saya marang aku dadi karo mergo leren ning gubuk asmara. inggih, caping gunung minggahipun gubuk asmara sampun nggih. Lunas ya. Inggih. Jalukane iki, jalukane kae wis lunas.